Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Mbak Pia. Oke, Mbak Pia wis mulai semangat ngevlog lagi guys. Oke, aku meh guys, meh ke rumahin lek pagi ki jam bar maghrib lah. Meh isak wisan. Ya, Ki soalnya Ica meh telepon guys. Nah, biasanya wi kan wongnya tekok to. Mbak, pakku wis enek rono purung ngono. Soalnya ki biasanya nek sore ki Pak Popadi ki dolane rene guys. Nah iki urung enek rene terus jadi Ica ngono. Mbak tolong mengguri dulu ndang aku pe telepon pakku penting ngono. Jadi ki aku ape mengguri sik sebentar. Terus aku Ica ben telepon ambek Pak soalnya sesuk wonge meh pulang guys. Insyaallah nek enek kendala apapun. lama banget aku gak ketemu Mbak Ica, guys. Mosok weke wonge rono ke wis cek sepiro? Cilik kok kelas 1 deh kayaknya. Mosok ora urung CTK paling. Iya. Aku tak mengguri sih ya guys ya. Jadi kok tak kasih Mbak tahu. Ica nantinya aku orang sekolah ya. Masa iya urung. Tak kasih tahu keadaan Ican sekarang saat ini. Sesuk wae pulang kok ning anu tak vlog deh. Kita mengguri sih bahwa meh telepon apa aku juga urung kok tak telepon gua HP satu nih. Tak daftarno paketan sih guys. Soalnya ki aku nek nganu ki neng omah ki pakai wifi. Jadi nek aku metu ki gak nganu. Wis ayo OTW melok ora? Yuk. Ini kita mau jalan ke rumahnya Kang Padi ya, guys. Ini lewatin rumahnya Bu Deti. Ketok ya. Wah, cek kamar mandi guys. Heeh. Sing teng kamar mandi sinten, Mbah? Anu Mbah Padi. Oh, Mbah Pati. Macam Dok. Nggih. Bisa sampai apa lombok sambil anu ya. Sampai nana jangan Dok. Nggih, ayo, Mbah. Jangan dulu sampai kerupuk-kerupuk ngono ya. Dari mana? Bunyi-bunyi tak isal-isal deh. Aku bilang ya. Budi masak apa guys? Kita lihat. Budi masak apa? Wah, masak balur guys. Iya, guys. Ini ada sambal. Mes, apa nek urap? Urap tenikir. Ini ya. Wow. Berapa mangan? Kenapa deh? Tikus sejarah nih tikus. Aku turu ya titik-titik tikus. Pak, gelas kula ngarepmu kok piye dipancalne kok. Gitu. Ucul kok nanti, Mbak. Nggih. Damam Dok Indo. Ya. Mbek ya. Ambek anu ambek urap. Mbak urap deh. Anu masak coba timun aku dek mrene iso-iso isu. Iki lho, Ica pengen telepon Pak Tapi wong cek ning kamar mandi. Dimantui. Napa? Wong wis mulai. Cek teng kamar mandi. Sei. Nggih. Mau Sampai telepon. ngari nih. Tak terus iso isu de tolong ngomong pake. Nggih, lah paling kan teko Paling bengi bengi, ya. ya. Oke, budale sesuk, guys. Beli bengi ditaruh ning iso isu. Lah mangan. Iki masamu tak aku ke pengalaman iki. Bengi iki gelasku jungkir walik ya. Jene wedange. Napa? Tikus. Malah tikusnya trayo. Berarti lah aku baru umure ya gara-gara mangan ngoso aku. Aku ki nglar sego ben adem tak tinggal adus tak tinggal salat. Titik-titik kucing. Bare tak pangan di mati kok jene. Awan-awan kok ngguri kono nang Wejikong. Kak iya ya titik-titik tikus. Padahal aku adus keramas kok iso titik-titik. Dulu mau kayak nanti kosong. Enten ini. Enggak kucing kok. Ya? Napa? Udah mana kucing? Kucing tiang niku, Dek. Yang mau kayak untuk ganti no. Nang empel Kak engko nek
Lek pagi lewat gak tuh? Mungkin. Ini kok kan suwi nih kan. Jangan aja. Udah. Berapa belum? Iya kak, mau makan? Biar mana kok? Nggak makan ya makan. Aku langsung jagung. Yo. Nah ayo. Pas jagung weh. Boten. Ini puasa nek sahur belum Tak masih koyak. Bisa aku pengalaman ya di orang-orang juga kuat. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun kabare, Pak? Ya, sami wilujeng sedaya. Syukur alhamdulillah. Sak wangsule, Ya sami mawon nggih sehat, nggih saged mergahe ben-dintene ngoten mawon. Niku Ica niku kersane mantuk riyen Pak Saleh mbae kadhane pun kritis nangkletke napa niku nangkletke putune mawon terus bunti kabare ngoten. Lah niki kersane mantuk riyen mawon. nggih lajeng Niku anu kan tiket pun ditumbaske. Lah niku benjang-enjang niku rencanane kan mantuk ngoten. nggih Niki mumpung mbae kasarane kan keadaane pun ngoten, mengke nak nganti mboten enten kan malah mriku mboten ngertos kersane ngopeni mbae riyen keadaane pun istilahnya napa nggih pun stroke total ngoten nika lho mboten wonten sing ngeweng-ngeweng. nggih. Soale nggih samono ki wong soale kadane nggih mendadak mboten ngertos sangkan-sangkane niki bae mriki ya. Nggih. Nggih. Kadane nggih anu rada mboten seketon mas mriki ya mama ini yo. Mboten napa-napa, sing penting nggih sami saene mawon. Pokoke kula dhewe nggih mboten ndek pikiran napa-napa kok. Sing penting niku benjang-enjang niku Pram kapure ngeterke nek saged ngeterke dugi bandara ngoten mawon. Nggih. Terus Mbah Kakung apa? Mbah Putri, Pak, Mbah Putri, Mbah buyute sing putri niku lho. Niku kan pun stroke mun kirang langkung ki mun enten 3 tahunan ya nih. Nggih. Nggih sasuwene Ica pun mangkat nika, waune nggih sehat. Ica mangkat budal nika, terus Mase mangkat teng Samarinda, mbae niku langsung ambruk ngoten lho. Nggih. Soale kula piyambak niku ngantos gebrak terus terang mawon kula panjidek. Napa nika nekti nomere jenengan lha terus nggih mboten disukani mboten napa kali yogane kali tak jauh nomere kami nggih mboten disukani dalah cudhek kula niki ajenge sanjang pripun melih kula niki Niku kan kula pun meling. Kale Pram napa nggih pun nate sajar. Nek masalah apa ae dirembuk sing apik, sing penting aja tukar padu kan ngoten. Lah nek enten sing mboten cocoke, kula kenekke Pram niku terang nggih, kowe wong lanang. Kaitane kok Jawa apik ya balik apik. Nah wis memang gak seneng ya wis piye carane sing penting ya apik aja nganti tukar padu kula kan ngoten. nggih Halo. singale dhewe nyendat niki Nggih. wong nggih rencanane iki kan
sejatine iki bulan sekawan iki. Nggih. Badhe kula anu teng KUA. Tapi ya berhubung wonten hal sing anu nggih kantun Nggih. Mbak nggih mboten saged meksa Nggih. niku Nggih. Lah penting Dewe baik. nggih, wengenane niku kados mbae mriki menapa pun sempat ngedrop cara mono pun kados koma ngoten niku nggih. Bapak sing anu bapak mriki kalih genduk Nggih, nggih. kurang luwih nggih. Mugi-mugi upami genduk mugi saged waras. Nggih, amin, Pak. Pun ngantos enten alangan napa-napa. Nggih. Kali teng mriki nggih kadane idang nggih pun ngestos kali tiyang sepuh mriki. Nggih. Nek tak rajuke ngeten-ngeten iki nggih nek kanggene kula niku mimpin iki nggih duka lepat duka rezeki jenenge tiyang sepuh niki betul nandhangi yuga niki mboten pilih-pilih kula niki Pak. Nggih, nggih, nggih. Nah, bener upami mriko ngeten kula terus terang mawon iku akoni. Nggih. Akhire upami tindak tanduk saya nggih didamel-damel piyambak. Nggih, nggih. Terus pun dados penggale upami Mboten, Pak. piyambak. Mboten. No niku. Nggih mawon niki mamake teng mriki niki nggih tasih kontrol mawon niki. Ya, lah nggih. Tanggal sekawan likur, tanggal selangkung ini malah neter mawon ya. Lah nggih. Lah niku Dari sini 10 kilo tok. Tapi ini gak sampai 10 kilo gitu. Lah oleh-olehku mau ada ya apa leh? Hah? Oleh-olehku mau ada ya apa? Oleh-oleh kuyang. Astagfirullah. Oleh-oleh kuyang jere guys, iki kurang ajar terus. Di sini ki gombal tok. Jadi gombal tok. Iki wis tak omongi, iki gombal sing kenanganmu ning kono iki dan digubak ae cah. Kuwi ki klambi sing apa jenenge gak sing kok kuwi. Dah, Iki pedak. Ketok. we Kayak kita deh. Kita sih mau tali tas sih udah. sangu skincare teko kene glowing we engko. Yo ora. Kira kuwi hana suwi yo. Piye perasaanmu seneng ora ape mulai? Yo seneng ketemu wong tuwek. Pengen tuwek to. Ngerimen wae saiki. Ketokno kowe cah. Ketokno kowe cah. Ketokno kowe. Ngene iki lho, kowe iki nek amor aku delok. Nek amor aku iki anakku wakeh saiki. Delok. Oh. Piye nek sapa yo? Anake Ini awang to. anake Mas to. Mas to anake Mas to sering dolan rono. Mendino wi. Ketokno kowe cah, pengen roh aku cah. Siapa? Soalnya tuku mercon. Lo mak Ica mak. Punya aku dan Ica. ambilin kayak ini. Mbak Ica. Tolong. Dalam Ya. Aku coba ke arah kowe, Mbak. Kalau kan betul Mbak Ica. Tambah aja cah. Iya. anak ibu. Wonge langsing saiki. Kira cah bubutmu cah? Tinggal 72 ya. Lha cek lemah aku berarti cah. Lah kan 75 lho cah. Kumpul lu. Ora tek tinggal 72 iki memenge piro? Ya terus maper body. Iya ya. 102 ke 100. Matane iso sampai 100 loro. Lah lele. HP ku mau tabraki lele. Dipakan apa bojomu sampai 100 meng? Cah. Lah we ra ngene apa mbek aku sewengi we gene turu mbek aku no. Yang turun mbek kowe terus. Ingin apa malar sewengi. Terus
Selasa isuke lagi di Ternorono. Berarti Selasa isuk lagi ketemu aku. Iya, Terus bengine we turu ambek aku. iya dong. Ya janji ra ngompolan neh kok. Kuaplak dasmu engko. Ora Wis ra ngompol. sini wong. Wis jago iki. Ayo engko mukbang pentol. Nyeblak. Kok usum seblak. Ra enak. Lan biyene ben bengi-bengi nggih seblak. Wis anu gak enak saiki. Gak usum. Masa mbak anaknya mau dodolan rica-rica lah. Wong dodol rica-rica nyambe, bekecot, ayam geprek ngono lho. Sing golek sapa on? Nggak tapi. Golek ya wong mendem-mendem kuwi to. Tapi wongnya bekecotnya golek dhewe apa tuku bekecot mentah. Tuku aja nyuloh dhewe sampai bungkuk lah. Biasanya just tip ning sampean to. Gak, wong ora tau tuku nggonku kae. Padahal aku tuku ning kono terus. Kerajar ya. Lene satu koni. Terus enek bakul chili oil saiki. Ben ya, besok kita ketemu. Wah, rupane lho. Sik apa foto sik. Sik tak iringno sik, Ca. Ayo. Urung jir. Apa? Sing apik yo. Foto tuh. Iya. Sing apik le. Wes. Wes esuk aja sampai ilang lho, Ca. Oh, Aku ki cuma wedi nek kowe ilang tok. Soale kowe ora tau metu ning ndi. ini nang daerah ketok wong. Sapa ngerti wong-wong ora ngerti kowe dadi ra ketok. Ya wes no. Nek jam 9 para ya kesuwen. Yo ora, soalnya ki pesawat ki kadang yo teko langsung gonceng kowe ora gur nunggoni kowe tok ngono. Jam 2 jam bengi. Wes to, sediluk mak tinggal tuku pentol ning kono engko. Timbang kowe carry, tiketmu hangus, rongos kowe. Iya mending budal esuk. Nah ya nah. Ya wes no ndaleren. Esuk hati-hati. Sampai bertemu. Ya. Ben ya. Ben yo. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ngono guys, yo ngunilah jalan hidupe wong iki gak enek seroh. Muga-muga sesuk yo Ica ki mudeng carane numpak pesawat, numpak apa ngene. Soalnya aku gak mudeng guys. Terus aku ki wedi nek Ica kok bingung apa piye ngono, terus tak tekoki kowe ki mudeng gak engko carane numpak-numpak ngene iki aku ngono kan. Wong muni iso Mbak ngono, saurunge tak tekoki kan. Iso Mbak ngono iki. Terus ya wis muga-muga sesuk wong ae selamat sampai teko omah gak ada ngalangan apa-apa. Terus ya guys, doakan yang terbaik nggo Ica, nggo keluargane. Semoga kalian semua yo sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekine. Terima kasih sudah menonton video ini Mbak Pia. Kok dintani vlognya bareng Ica, hari-hariku bersama Ica. Wes kono ae, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.